Tes okra. Okra. Iki lho tuwe. Ya ampun. Tuwe. Tahu enggak manfaat okra itu bagus untuk kesehatan? Eh, dingin kenceng manis. Bagus. Karena dalamnya ada lendir-lendirnya, justru lendir. Lendirnya itu bagus melunturkan melunturkan racun untuk sendi-sendi. Iya. Ini yang mau subuh. Gila, Mbak. Seladare sing wis lemu, Lan. Kula. Siap panen men anu ya? Wah, masa siap panen? Urung. Paling wis panen berapa kali nang paling? Iku kalau sayure subur ayo. Yo, nang ndi liwat dia deh. Liwat kono kene iki. Yo. Mbak kene okrae ra dipateni, Mbak. Bertahun-tahun panggowo lho, Mbak, iki okrane. Iki delokan to karo wong ora dipateni. Sama ngerti apa iki? Lobak. Lobak to? Lobak iki. Oh, wortel putih? Iya, sayang. Oh, ini sayur lobak putih. Lobak putih yo, Mbak. Lobak putih to wortel. Lobak putih. Iki iki yo lobak lho, sayang. Iki lobak, sayang. Iya, Mbak. Iya, dikocori mbae mau lobak. Iki selada, iki lobak. Iki rumah sama nang Hongkong gan larang lho iki. Lobak putih. Tanduran nang Hongkong iki larang didol kene. Wah, ini yang sudah subur ya. Mbak, iki Pak Jocai, Mbak. Masalah iki lho, Mbak. Hei. Oh iya. Pak Jocai ah. Ya. Lihat ini subur banget kan namanya. Terus ini enak sawi merah. Tanaman. Enak sawi merah juga. Mbak, sama pernah tahu dolan nang stroberi kebon. Yo rana yo. Ayo. Aja meneh ya ayo to. Ini apa? Sawi putih ya? Iya, sayang. Sawi putih. Ini apa ini? Sayur apa ini? Iki Pak sawi warna merah. Udu. Iki lobak merah, lobak merah. Oh. Lobak merah. Terus ini sawi ini padha anu metu. Ini selada merah ini lho yang buat bakso nah, bakso to. Nah, iki dingge dingge salad ta. Dingge salad. Salad. Rono ya, rono ora? Rono ora jalan, Mbak. Yo. Ini yang buat salad ya. Pokoknya kita luas. Mergono iki ade mlaku ado banget, guys. Dadi ya beginilah perjalanan jauh. Ini nang desa lho, guys. Manggane nang desa banget iki. He, Mbak. Lobake metu rene mencungul kuwi lho. Kuwi lah. Kita sorot-sorot lobaknya. Kuwi lobake metu. Lobaknya keluar lo, guys. Kuwi. Bayam mana? Kuwi lo, sayang, putih cilik kuwi lo. Kita oh, berarti lobake di dalam tanah ya. Eh, kuwi lo tunggal. Yo, kuwi lo tunggal mentongal kuwi lo. Tunggal mentongal kala. Oh, iya. Tenan nanti apa kurang jeru? Hah? Iki udah wayahe manen ini. Ketoke lahane ora tak kopen yo. Kayaknya sudah mulai manen ini. Mbak, koyo rata kopen toh. Mbak, anak jeruk, Rena, anak jeruk. Mbak, anak jeruk. Kuih lah jeruk, eh. Eh, kak jeruk lemon sama jeruk apa? Gede-gede kan lah. Jeruk kecil. Jelak, bro. Ya ampun, jeruk apa ini? Jeruk apa ini? Masih gede men. Masalah jeruk gede loh, guys. Wah, jeruk yang nyeneng lagi, jeruk ebe. Karo wangi di jarno ta? Mbak, iki lembak kuning. Gak sampai bosok-bosok lah. Ya Allah, kuning-kuning lah. Kayak ngunduh ki, iki jeruk lemon. Nyapa tuh karo wangi lagi dulu. Kecil ya? Nyapa tuh karo wangi lagi dulu. Jeruk kecil apa? Jeruk lemon gitu, kayak ini jeruk lemon tapi besar gitu loh. Gede banget lho iki. Lan. Lihat ini. Ya ampun. Ya wes ya. Mbak, iki wet apa, Mbak? Iki madu. Hah? Madu. Tapi wis dipanen kuwi. Tawone ora enak. Mbak, iki drene Mbak iki apa, Mbak iki lho? Heh. Iki jeruk purut iki kaya enggak salah. Iki jeruk purut sing iki apa iki wet apa karo iki? Lah iki jeruk purut. Ngerti sing iki godhong iki apa wit koro apa? Kayake telo ya. Telo rambak ya. Telo apa udik ayo ala delik ra wi kacang delik ra. Mungkin ya. Nah. Mungkin delik iku kuwi mau jeruk purut. Heeh. Yo rene ya iki apa iki? Delik. Saum delik.
Sebabnya wong Hong Kong juga ada yang bertani lah, guys. Bertani sayuran. Eh, kene enak bertani padi enak lho, tapi kene ado kono. Iki anu iki. Heh, Hong Kong enak pertanian padi barang lho. Masamu? Iki daun pepaya juga ada. Lihat tuh daun pepaya. Kuwi wit pepaya. Subur seger. Terus iki wit tomat. Tomat. Lah kur terus tomat tapi enggak uwah ya. Anak-anak. Ya Allah, Mbak, nandur kaya ngene bahane wong Hong Kong delok adae. Ndi? Kaya ngene iki lho. Iki rabuk-rabuke ya. Mbak, iku apa Mbak sing dipendemi, Mbak? Kuwi lho, rene. Mbak. Rene iki sing dipendemi iki apa sing ditandur iki lho, iki wet apa? Oh, nganu. He. Genjer. Kuwi genjer apa sanjo kuwi? Sayang jo iki sada air kuwi lho. Iya. Alah, iki to. Ada air namanya sayur. Iki dinggih podong lho guys, iki selada air iki. Selada air. Lah kurang terus ya. Terus. Di Indonesia apa namanya? Sayur selada. Oh, kok selada. Uduk no. Apa? Kalau selada lemu dadine kaya padron. Terang aja. Kene lho, Dik. Ngapa rene? Iki tomat tok wisan. Nah, ini tomat, tomat. Tomat juga ada ini ya. Iki wet nganu mbak iki. Okra. Okra, okra dipanen berkali-kali gini wet kaya ngono kuwi delok to. Oh, ini okra ya. Okra iki, okrane wis dipanen berkali-kali dadi gundul lho. Wah, ana okra abang barang lho mbak, kuwi lho, rene. Ya Allah mbak, tomate metik mbak, seger lho eh. Heh. Ya ampun tomate sayang. Tomat. Nah, ini okra ya. Heh, tomat rene yo. Iki lho. Oh iya, tomat, tomatnya sudah berbuah ini ya. Oh iya, masih hijau. Ini ya ampun. Tomatnya. Seneng banget. Adi dan suwi ora tau bertani kaya ngene iki. Oh, tomatnya. Ini kan masih delan tomate wong pertanian di Hong Kong ngene iki lho, guys. Iki sajane, Dik. Heh, ada tuku olah lho, Mbak. Apa ini sih dituku, wae ra ono kok dituku. Iya men aku ya ada nggak dicurigai orang ya, ngapa curigai? Iki di petani ya kok, iki tinggi rabuk. Di rabuk tau, bukan ini ditandur iki. Ya Allah mbak, iki lho mbak tomate mbak. Mbak Reno tomate semburat tulisan. Iki lho, aneh iki, wit iki, unik ya. Iki ini apa ini, daun apa ini? Iki kena dikantong, iki sengilar-ngilar lah. Unik iki. Unik sayure, apa? Sayure. Ijo banget ana ta? Bentuke warnanya itu lho, warnanya itu. Mbak, iki tomate dipateni apa sih, Mbak ya? Iki lho delok nang uwoe lho. Hmm? Sayur iki tak jupuk tadi sok api iki. Dinggo apa? Sok, iki sok. Oh. Tandi iki lah, apa iki? Lah buah apa iki? Gak ngerti aku. Iki buah apa tanduran? Mangkus-mangkus loh. Ini ada juga buah, enggak tahu buah apa ini ya namanya. Olah dipanen ta kuwi? Iya. Alas seri loh iki. Iki loh guys, lan buah apa kuwi mangkus-mangkus ah. Yo, Rana yo, Rana yo. Ayo. Terus aja kita. Kita menuju. Eh, jajan demek organik kok. Demek. Di sini enggak demek. Iki lan ndek iki lho sawo lho, sawo lho. Ya seperti sawo ya. Mencilah mereka. Ini loh. Kayak buah sawo apa buah apa ya ini? Ambune kayak kecut-kecut ini ya, seger ya ambune. Ya. Ya, aku. Delan lokasine, guys. Ini lo sawi. Kita kukus itu. Ya, es sawi gobes, karena gobes. Nah, ini pertanyaan. Eh, kuwi lembak. Iki lho wae, delokan. Iya. Pateng mentus. Banyak banget iki lho. Ya wis sikulku. Sikulku cukup kecil ana apane iki ya. Cek sempet ya, Mbak. Ada buahnya. Nah, ini gobes ya. Ya, anak tanduran gobes lek uduk kailan iki koyan. Anu. Gobes kayaknya. Gobes apa kailan? Ini tempat organik, sayur-sayur organik ya. Iki nganu mbak, enak kemangi, golek kemangi ya.
sedes-sedes kecut-kecut piye? Iki kemangi ne. Ya Allah kemangi ya. Kemangi wong ngene enggak enak iki. Iki kemangi sayang. Kemangi ne wong untuk kemangi Indonesia dadi lengur-lengur piye. Ayo rene. Liwat kene to. Iki enak iwake ora ya? Enggak enak. Pertanian organik. Iki bayam ya, Mbak, bayam abang ya? Mbak, iki apa, Mbak? Sawi apa, Mbak, iki, Mbak? Kayak sawi merah ya, sawi merah. Ini sawi. Pokoke nang daerah pegunungan lho, guys, iki. Terus iki sawi. Ngono, iki jajan tuku oleh lho, lek gelem. Iki sawi yang itu yang besar itu lho. Iki organik, Mbak, iki. Iki organik, guys. Tempatnya sehat iki. Kalau kita makan ini sehat. Ya, terus si tomat. Pokoknya kebun-kebun anu ini, kebun apa itu namanya? Ini namanya kebun asli organik, sayuran organik. Ya, iya, Pak. Ayo ke sini. Ini juga ada tomat nih, tomat. Ini tomat. Ya. Kita emang harus dipanen ya, San, ya. Tomat terus sebelahnya ini apa nih sawi kalau nggak salah. Iki jenenge sankai ini kalian mbak. Iki anu. Pandan. Pandan. Ya Allah pandan loh mbak. Maksud pandan? Pandan. Di Hongkong ada juga pandan loh mbak. Iki didol. Hah? Didol Yuan. Pandan? Ada pandan. Ini tomat. Ya Allah. Ke situ. Ini apa lagi? Hah?